Pramiyarsa, wonten ing kalodhangan punika badhe klateraken menggah persiapan marti dusun Srungga Sela Pamiyara Kapanewon Imogiri Kabupaten Bantul Ngayogyakarta taun 2020 ingkang samangke badhe dipunadani upacara lan pembidaling kirap tumuju wonten ing Guwa Cermeng. Makaten matur nuwun ingkang sampun nyawiji wonten ing channel YouTube Klik SP. Channelipun tiyang Ngayogyakarta ingkang misuwur saindenging Nusantara. Salam budaya, lestari budayaku.